Woro Kusmo Makara Kumiwang Gedeng suara ing tetep umurang wow lanjiting ngetung rangga pendeteri punyo sauran pangungkung pracikna mangkat tingkrang gambiro yasing
Menika Bapak Putra Mutirhayu sampun parasowan tansah purpasukan ing ngarsa panjenengan sedaya. Mugia dadosaken panglipur jenengan tiga sami saking para pamirsa inggih. Monggo monggo kalajengaken pasukan dari dalu punika lumantar para paraga Mutirhayu ugi sampun samakta gati sampun nyaliji menika wonten Heni Pramida Widiawati kang keparang rawon dari dalu punika sepatus gerak dengan pementasan dalu punika. Oke. Kalau jenengan tembang-tembang sanesipun menika ing samangke wonten request saking tebih. Saking pundi? Saking rencang kula ingkang dumondok wonten ing Kalimantan. Alhamdulillah. Kinggo sawerane ditransfer. Oh ngono. Heeh. Ditransfer. Kuwi tipu-tipu ora Mas? Ya yo karang kono lewat makelar aku yo aja yo peri. Alah, piye? Piye Mas? Cedakmu mau dicedakmu. Cedakmu mau di. Dadar nyawer. Jare nek nyawer. Menika wonten caping gunung samangke dipun jeglengaken. Lajeng menika wonten apa kae? Tenang Mas, sabar. Sabar. Anten apa malih? Guguk Asmara. Guguk Nah, Asmara. menika spesial kagem Dimas Heri kalian Mbak Heni. Alah ya Ugi Allah. kagem Mas Gadul menika pawange Mas Prasmanto. Ya, Om. Kasih. Bagian orang rangganya njaluk laku. Mas Prasmanto lan kagem kru Jadilan Mutirhayu matur nuwun. Nggih. Menika saking panyambut Bapak Kelik lan Mbak Ani ingkang jumeneng wonten ing Kalimantan. Matur nuwun Pak Kelik, Mbak Ani mugi-mugi rezeki lancar. Amin. Sapunika mirsani wonten ing channel YouTube. Oh. Melisani live streaming. Nggih, live streaming menika. Tiap Dan YouTube tentang sambil awat ning dalu punika. Nggih. Iki hati-hati nek live hati-hati lho. lah ngapa? Aku bojoku bareng nonton wis. Piye? Bojomu nonton apa? Ora. Ya, siji-siji. Ya, Mas ya. Samangke dipun tinangkane setunggal bokos setunggal. Putra Kangsan, nuwun Dino. Iya. Wis kok. Ditaken.